Mas Mamang, yo ki Jongaya iki arep bakso. injil. Apa kowe ya arep melu-melu mudik ngono kuwi? Nggih rencanane pengen mudik tenggene Maratuwa to ki Oh, Jongaya. arep mudik nyang Maratuwa. Nggih. Ya mudik ki sing ati-ati ya. Ora perlu kok nggawa-nggawa apa-apa sampe nggawa apa beras, nggawa barang. Ora usah ngekeki Maratuwa ngono kuwi ora perlu. Tekamu kuwi wis dinteni. Kowe teko tok wong tok kowe wis seneng banget kok maratuwamu ngono. Dadi nggawa-nggawa ngono kuwi ora perlu ngebot-eboti kowe nggih, Jongaya. tahanan mudik kan ya ngerti dhewe to. Nggih ki Jongaya. Apa meneh kok nyangoni nggawa dhuwit sing akeh gawat nggawa pas perjalanan mudik kuwi nggawa dhuwit-dhuwit ngono kuwi ya. Alah kowe kok anak-anakmu kuwi malah disangoni karo maratuwamu kuwi. Dadi kowe rasah melu ngekeki dhuwit, nggawa dhuwit sing akeh ngono kuwi rasah. Nggih ki Jongaya. Lah, kapan to kowe arep mudikmu kapan? Lah sampun ngene kok. Lho, Kok wis? lah pripun to? Lah jenengan niku kan maratuwa kula. Wah, mantu wedhus.